Adipaten Parang Cahayu. Monggo waspada lan sing ngati-ngati wipatipun para kadang sing sami rawuh ya Cahayu. Siapa sikro ana ing panggawe muga-muga Gusti ingkang Maha Kuwasa paring pangayoman dhateng awake dhewe kabeh aneka budaya ya nduk ya. Semoga Cahayu diaturake apa kang dadi kabisan wong Cahayu. Semoga wong ayu iki mau wis sing angka loro stek seni ya. Nggih. Dadi sawise awake dhewe kabeh aso salira iki para kadang teko aneka budaya sakabehane paring pangipura maneh. Nggih. Iki Mas Hasan wis mulai mudak-mudik apa kang dadi kewajibane. Nginceng ya. Manajer awake dhewe ya nunggoni kita ancurkan jempol pada manajer kita Mas Puji. Inilah yang benar-benar bertanggung jawab. Jadi aneka budaya di bawah pimpinan beliau Bapak Purhadi ya no. Dan juga manajer kita Mas Puji. Rekon doyo piyamrih aneka budaya iso undang kalau kok ono ladang Guswantoro ya no. Jadi berbagai macam bagaimana caranya ditempuh oleh beliau Mas Puji. Semoga Mas Puji diwiono rezeki sing akeh barokah, umur panjang sing barokah, minum beno saking sedaya balak cino saking kalujengan ya no. Amin. Jadi semoga diaturake widah Purwakti. Sayang
Thank you.